Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Iki aku ceritane anu Bos apa? Oh, bisa cus tenan lho engko. Ceritane kita cah di gerakan Bos, gerakan nggih nggon gedang. Kene Rio Sutres. Jadi gladak. Lah omongane omong gedang anjir ora oleh wegah aku. Iki ya. Ora tau oleh kok. Kalau konten geladak kena kalau 10 lo enek gak tau oleh gak harus terus kalian diupload kalau diupload kalau ki. Jadi Nane kebidok, Bos. Apa ngupload bidoknya? Kebidok apa? Jadi celengkrek nih. Iya, nang kene wis A1. Terus kawuk. Kawuk. Gimana pitik. Celengkrek karo bedil. Celengkrek kok terus telan lho, celeng opo anding omah. Asu angger juga tikus. Angger anu tikus. Oh iso. Iki aku mah budal ning ngene Pak Di Bos. Arep apa nggih cemplongan nggih nggon gedang. Ayo Kang, udah Kang. Ya. Untuk itu kulon ya? Suwen niku. Tukulon, tumduran ya. Kabeh iki. Tumduran ya. Jam tumduran. Tumduran nyetan. Ya langsung juk nggo kantoran. Dicegat nang kantoran nggih. Hah? Wis dicegat nang kantoran. Ya ayo to. Iya. Lah wae nggo ngene iki dasine ndi? Dasi. Ini kantoran. Dasi yo. Dasi sepatu. Ya ka. Al-Fatihah piye? Sahadat. Asyhadu alla ini bunyi. Kon istighfar. Istighfar kae Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku nunggu kaku. Bidok. Kon Garuda Pancasila piye? Pancasila satu kemanusiaan yang adil dan beradab adil kalau jangan urip. Lu tuh gak apal Pancasila? apa? Apal. Cuma Pisanane sing karo aku. pisanane kemanusiaan ngono wi. Tapi nek sing guri-guri apa? Sing loro 3 4 5 apa? Sing siji gak apa? Ayo budal biar kae to iki. Ayo. Bocah iki budal. Soale tintane padi. Ora gancone ku nasi tak ning dine golek. Padi wi ta telepon jajal. Serane ganco. Minggu rapi. Tuku ning padi. Ya. Kancane ndi? Enggak nggo loncek kene kono. Ngecek ya apa? Lah ya enak lah enak kok. Nenek. Enggak. Kono padi. Kanco. Ini tak buang. Lah pentile ndi yo? Iki ngarep ndi? Hilang apa, Jon? Ondamune sing gris enek. Ondamune iso kon nyecer yo lah. Kas gimana? Ya iya. Bos, kabar. Halo. Iya. Oke. Ya, Bos. 5 menit ya. Menit enggak. Iya pokok atas kabeh ya. Alah, toh temen. Lah kan dene telan Iya. apa atas. Ini gak lara terus lihatmu. Iya. Lambene mau kena dicucer. Apa? Aku rame kok rada motor elek. Leparnya sarbuan badan. Terus aku tangguh NP ya. Bisa Bos, satu. Aduh, pom. Ada kerajaan enggak Bos. Putih ya. Apa? Putih kok. Apa nih? Enggak nenek, awet nyemplok. Bos, jadi tiga derajat ya. Oh, kasih Bos. Pergelap nih. Ya,
Hei. Iki lho. Dalu gitu, sowe men. Lu aku lo minggu ro. Menggok ning rono lho, menggok rono. Mau gorene atek. Adik. Adik. Dia. Oh, alah. Kaya manuk ae to. Iki apa to iki? Oh, asal ya, rong turu ya. Lah keselmu gorene lumpono. Wis kesel. Iya. Sing kula ndak bae sing di gedang. Ya kabeh gedang. Lah sing etan. Gedang. Dadi urung enek acere no. Etane ndi to? Sing iki lho mepet kantoran bekas jagung. Oh, iya jagung Jon. Oh, alah Ora tak gedang terus ora mendhi jagung. iki lho. Sing kula selip tok. Sing kula selip tok bos, tak kira ki sak ngetan lho. Kangetan ora ndhi jagung to. Sitik panen aku ngaplo. Ndek lho. Berarti dah Mas. Baterai panen. Iso ketan lho. Raja ketan karo Daju. dedeng ijo apa jenenge? Ambon. Loro. Lah jenenge raja lumut. Raja lumut apa raja ketan? Raja lumut. Raja Tapi lumut. aku iso bedane nggih wi. Yo cengkehane biasane saiti. Karo Sing raja. apa? Ojo lumut kuwi. Ya ora to, nggih. Malah akeh ya. Sing sak akeh kaya raja lulang to kae. Ya ora to. Lulang barang lho. Kuwi enek jenise loro, raja lulang. Enek tapi kulite kandel, kuwi ulet. Raja lulang. Iya, kuwi plek padha. Tapi luwih apik. Apik raja lulang. Iki aku. Lho. Raja lumut, raja ketan, aku krungu. Heeh. Urip mulai dubur setahunan. Tapi tak pergedangan ndak roh to. Kuwi gedang nek raja lulang kan sing ora gampang tugel, kuwi digandol Mas, digandol gak tugel. Kuwi plek padha. Mak jenenge gak padha, raja lulang karo raja lumut. Cengkehane yo luwih apik. Terus bagi apa to, Tek? Blak wi, blak Kok dibelak barang lho wis enek ukurane ki ya. kae wis, cuman ngulon, sing kulon kan urung enak acir to. Oh iya. Dengenge kan arep tak gawakno wineh, lah jek terang. Minggu tetep nyirami sih, ganti sirami mati apa ora? Ya pokoke Aku kae ora. Loh. Ora apa-apa. Sasi songo Pak. Tenan. Rata-rata wong nandur gedang ya sasi yam ini kita. wis berarti ya alhamdulillah muga-muga iso apa ki? Nah iki kemis engko wis. Amin. Kemis ayo. Iki kan wis tak nek wineh ning kono wis akeh. Lah iki arep nggo wineh. Engko karena aku nek wineh. Gak nyemplung sih. Nyempol sih. Nek wineh engko menake wong langsung nggo montor dhewe digandol dhewe kan. Anu wis gede-gede Pak, sak men ya. Ya engko mbok Ya karek. minimal sak meter setengah dhuwure. Iki mau cilik ngono kae gak anu. Cilincip ngono kae. Cilik malah apik. Pak singgih. Ngono aja gede-gede nemen kan jere. Gawane aduh. Gawane ado aja gede-gede. Maksud itu tak setel rompatan nggih, panen bareng serentak. Oh iya iso apa piye? Iso. Ora iso, Bos. Iso. Gedang mbok padakno wong e. Thailand. Ya kono diubati beda to, Bos. Wah, itu ipuk lho Mas Dik. Jane tipe. Tengahe kalena. Iku Heeh. rencanaku ya tak ipo. Ipuk piye kuwi pirang-pirang dino kuwi. Kuwi ya Jerune nek amat terpunjul. Kalau ya wis tak deloki ning YouTube. anu nandure ya. Sing bagian di tengah ngono. Bayane tengahe iki kalene koyo karenan jeru. Diurep. Panane kerek nang mlaku dhewe. Kene kon nggih cemplongan nggih nggon Lah gedang. bibit yo gedang bibit kok desa yo ora ndedene kulit bibit sing apik pisan. Lha bibit sing apik ning ndi to? Brosing to. Tuku. Ana tuku. Lah alah. Ya bakul ning Shopee nek bakul gedang. Sampe brosing ning Google, golek aja aja ning anu Mas Dik ning Google iki. Tapi akeh lho 150 lho perkiraan. 150 piye to? Piro? 300-an gedang. 300 e tres. Kuwi 10 juta muncul. 300. Gedang. Ya luwih to. Kuwi iki golekne koyo dedekan kene banget. Iya. Tapi gedangnya jenisnya kuwi go. Iya, jalune kuwi lho blok padekan. Lah jaluk nek 300 wit nggone sapa sing mbok jaluk? Lho, Akeh ya. laki aku kan Kronan, terus Heeh. iki Ndawan, Ora terus Kampung Baru. Kampung Baru. ora harus
Piye wae. Tapi yo jenenge sing payu ngono lho. Iya. Utama adalah raja lumut karo karo gedang Campur. Ambon. Kuwi aku takok nggih. Sing paling payu gedang loro kuwi. Iya, sing paling Nah, payu. kepok kuwi kanggo gedang goreng, kanggo pakan manuk kuwi murah. Sak tundun kur 30. Ya nek duwe pasaran malah gedang anu kuwi. Sing ning supermarket ya. Lah iki gedang Ambon. Gedang Ambon kuwi. Sing kuning Gak anu gak apa? Cavendish kae. Kene kau. Cavendish kok. Nek Apendis. Cavendish. kaya pawan mati ta mati kabeh kayak kudu ngopeni tenanan nyipuki. Kene Cavendish. Nggone kudu resik terus kae. Terus di tengawi dikaleni, enek banyune iki nyirami. Cavendish sing ngene ning Jokowi rono enek 14 cengkeh. Lho, Kuwi agar wong mesti mesti nyagaki soalnya saking gedine. kalau ngatus gedang ya. Anu nggih nek Heh? kene gak. Duh. Yo kemungkinan Gedang Wis tak pelajari. kayak ombo nggone. Pari Sing kulon. aku pasti belajar. Jon. Piye? Mak kono sakono saeneke engko tak pesena ning Dawan, tak pesena ning Kampung Baru. Tapi nek wadekan tandur gedang. Ya nek enek iki kono wi akeh, cuma kan apa wi sing golek jegol iki sing suwi. Jegol nganggo gancume nak Apple. Langsung jerak-jerak tugel ngono ya. Nek Tapi ya aja oleh anu lho, Dik. Aja oleh gerombolan ngono kan lho. gak oleh kudu minimal wi 3 gedang nek pengen apik. Stok. Stop piye to? Berarti mana langsung diketok. Mana ketok? Kuwi maksimal wi. Jadi nutrisine pusat sak kowe. Nek gerombol-gerombolan elek. Ya maksudnya minimal 3 engko ben loro. Terus to wah. Kowe elek. Oh malah elek. Nah, pertama nandur ki yo sitok ae to. Iku wis manak dhewe. Iya nek pertama nandur sitok. Nek wis ketoke wis arep panen kae, Heeh. kuwi anake lagi ditumbune nek diketok. Nek wis tuwek, terus Ojo ora nggih anu dik rugi ning grombol-grombol kae. Dene sitok, malah sitok. Wih, itu kok mobil anyar, Bos. Anyar. Iya. Iya. Baginda tuku mobil, Bos. Jan. Ke mobil baru. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aku tahu selawati aku. Kalau beli Baginda, Bos. Dawan piye? Kawan piye? Karuan Ya apa? sadat to. Sadat. Aku agar muni kul ngono ya wis langsung. Menang. Ini sowen. Balik tenanan makane apik-apik. Berarti gedang engko wine ndawuan dumrubus karo kongronan ta? Berarti kongronan awake dhewe engko star 100 wis anu. 100. Lah piro? 150 waktu. Oh 150. Soale sing enak kono. Iya nek kono. Lebih zat tak gedang sing ijo sing Ambon iki kidul gak enek-eneke iki Bruksinga. balik gedang Ambon kono akeh. Dan ijo sing duwe-duwe kaya apik lho, Dik. Sing dhewe mlantong. Yo. Iya sing plantong. Wis engko tak kirimi fotone. Endi? Ning mari tak kirimi ning Apik-apik. kono gedang kan apik-apik to gedang Ambon. Nggone gedang kono. Oh. Aku sih gak apal. Gak apal gedang wi. Ngono tak pelajari to ngono nek pertanyaan. Lebih lo sing game lo. Bekas daune Bebas jadi iki under gedang. Ya cemplongan sik soalnya piye musimnya sik iki terang. Diku nek mati, engko nek wis nek cemplongan aku lagi tak tandur. Tau to ngono kuwi. Lho. Iki bar buat cemplong yo seminggu lagi tandur ono. Oh seminggu. sauten Bar lah. buat cemplong nek gedung garing plung nih. Oh malah nek godhong-godhongan garing. Pikirnya gedung garing kok plung godhong kok jadi capete ya. Oke. Lho bos, Fermentasi. fermentasi. Organik. 30. Guri Bos, lho. Lah piro to saiki? Kandani seminggu lagi ditanam. 30 nek genan kuwi. Kan organik to? Sak cemplongane kira-kira. Enggak lah saiki. Organik. Lebih lah tebu. 40 we anu ngadol 40 buncul. 40 saiki. Kandani yo nggone Nek genanku 30-an ngene saiki. Gak tau tuku kuwi aku. Lho lho swidak. Oh malah swidak lho di swidak iki lho. Wes jadi ngono iki konten tak kira kene pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi dalam aso. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya iya dicampur.